Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing bekja rahayu ingkang bahagia. Naminipun bangun gesang sesarengan temtu kautaman-kautaman sae lan becik kedah dipun ugemi lan dipun lampahi sesarengan. Anggenipun nandur kasaenan tumraping gesang sesarengan. Ampun ngantos maneka wani watak sing cengkah kalian gesang sesarengan sing bekja rahayu menika malah tuwuh subur. Lumantar waosan Injil Gusti Yesus tasih ngendikake sabda ingkang keras dumateng para Parisi ingkang pancen sacara wawasan, sacara pangandikan menika sae, ning tumindake lan maneka wani sikap gesangipun wonten ing tengahing gesang sesarengan tumraping Gusti Yesus boten sae. Tiang Parisi menika tiang sing lamis, katone wae apik ning jebulane elek. Yen mbok menawi jamane awake dhewe ya wong sing mangan gengsi, nek nang ngarepe wong akeh wah sandangane mompyor, le macak yo kanthi kosmetik sing berkualitas larang, ning jebulane kabeh kuwi saka utang. Gusti Yesus ngajak anggenipun para murid lan kathah tiyang bangun gesang sesarengan menika nggih tanpa lelamisan lan ngupadi menapa ingkang becik ingkang sae wonten ing gesang menika werni-werni. Ora mung sebagian, ora mung sak perangan sing dipenke lajeng lirwakake perangan liyane. Umpaminipun kemawon jejering janma manungsa awake dhewe iki ya badani, jiwani, rohani, jasmani. Mila kekalihipun nggih kedah dipun upadi, dirawat, dijaga, aja ngasi umpamane anggone awake dhewe gesang mung ngupadi sing kajasmanen, nglirwakake sing karohanen. Ngupadi sing kadonyan lajeng nglirwakake sing kasuwargan. Nah menika tumraping Gusti Yesus mboten trep. Sing paling baku, sing paling pokok menika kedah diupadi rumiyin. Sejatining urip sing sejati menika kedah ditemokake rumiyin. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabika kekiyatan lan panglipur ingkang mancing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 23 ayat 23 ngantos dumugi 26. Nalika samono Gusti Yesus ngandika mangkene, "Bilai para ahli kitab lan para Parisi wong lamis, kowe padha mara 10 dhuwit adas lan jinten nanging nglirwakake sing perlu dhewe ana ing angger, keadilan, welas asih lan kasetyan. Iku kudu ditindakake lan liyane ora kena dilirwakake. Panuntun wuta lemut kok lepeh nanging unta malah kok ulu. Bilai para ahli kitab lan para Parisi wong lamis,
cangkir lan cawan jabane kok resiki, nanging jerone kok kebaki rampasan lan kanikmatan. Para parisi wuta, cangkir iku resik ana dhisik jerone, mengko jabane rak katut resik dhewe. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus nglajengake anggene miterat kula tanda kutip duka dumateng para ahli kitab lan tiang-tiang parisi sing gesange lan anggenipun bangun relasi, anggenipun bangun gesang sesarengan sing begja rahayu menika malah manut karepe dhewe. Hukum utawi pranatan ditafsirke miterat pepinginanipun piyambak lan digegeki diutamekake. Mirungganipun bab perpuluhan, duit adas jinten menika pemetu-pemetu utawi penghasilan dihitung tenanan le 1/10, ya tumraping diri pribadi, ya tumraping umat utawi jemaat Yahudi rikala semanten. Ora oleh kurang, nek punjul ora apa-apa. Mbok menawi mekaten, saengga ketingal sanget tiang-tiang parisi lan ahli kitab ingkang sakjatosipun mangertos menggaing agami lan pranatan agama ning malah dipigunakake kanggo kepentingane dhewe, kanggo golek untung kelompoke dhewe. Injih menika kelompok parisi lan ahli kitab. Menika temtu ngrusak gesang sesarengan. Menapa malih umat Yahudi sacara umum nggih ajrih boten wantun kalian para parisi lan ahli kitab. Merga sacara kedudukan wis kalah luhur, kalah dhuwur. Sacara wawasan pengetahuan ya nek debat wis mesti kalah. Saengga umat Yahudi sacara umum dibodohi kanggo nggayuh kepentingane dhewe. Mila Gusti Yesus kanthi keras ngendikake bilih para ahli Taurat, ahli kitab lan tiyang parisi menika wong wuta, wong lamis sing namung nindakake sebagian, nglirwakake liyane. Sing tumraping Gusti Yesus penting dhewe yaiku welas asih, keadilan lan kasetyan, ning malah dilirwake dening para parisi lan ahli kitab, ahli Taurat. Naminipun gesang sesarengan sing jenenge keadilan, sing jenenge welas asih, sing jenenge kasetyan estu penting kanggo mbangun gesang sesarengan sing begja rahayu. Yen Bapak Ibu kagungan putra kalih, anggenipun bangun sikap marang putra menika ora adil, mengko dadine anak-anak ya gelut dhewe utawa sengit karo wong tuwa. Menika nembe komunitas braya. Utawi Bapak Ibu boten kagungan manah sing penuh welas asih, angger anake nakal utawa anake ngeyel utawa anake salah terus digebuki, ngasih tele-tele, terus dihukum. Menapa malih le ngukum tanpa ngerti dodok selehe, tanpa golek bener salah sik. Pokok men ana wong cerita yen anake nyolong umpamane langsung anake diseret pentungi utawa gebuki. Nah menika adamel sangsara, adamel masalah. Yen gesang sesarengan ora duweni welas asih, menapa malih kasetyan. Yen bapak umpamane ora setya utawa ibu boten setya, dadine ya perkara. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti menika kula panjenengan sansaya saged dados pribadi-pribadi sing anggenipun nglampahi gesang sesarengan menika nggih laras, lurus lan leres saengga peranganing gesang menapa kemawon menika nggih dipun gatosaken, dipun galih supados anggenipun bangun gesang sesarengan sedaya saged ngraosaken begja rahayuning gesang sesarengan. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun
salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.